Jenengan ngadeg, Pak. Mbak Fani ajengipun lenggah mawon. Nggih. Mangga Cak, rada kempeling. Mangga. Joget tireng. Nggih. Mas Gareng jogetnya joget haya-haya. Mbak Pundi, Mbak Ayu Fahmi, badhe tindak pundi? Mirsani wayang Kang. Kadengaran tindak wae badhe taksi. Wah, dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Momongan niki blonjo napa Mbak Yu Fahmi badhe tindakan. Ampun lagi Mas, sampeyan ampun kuciwa kula ronda anyar. Ronda anyar. Awan-awan lunga blonjo ing pasar paing. Prawan rondo kanggoku gak pati penting. Yang Semarang Mas, tuku gelang apa anting-anting aja sumarang. Ya ben rada dijamin kembali. Mbak Ayu badhe tindak pundi? Kadengeran tindak wae kok numpak taksi. Dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Kelasana Mas, alias kebetulan belanjane kathah rada kabetan. Yen purun Mas, enggal-enggal rincangi takkan ngomah mangke kula opahi. Topel wong kelegan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe tindakan. Ampun lagi Mas, sampeyan ampun kuciwa kula ronda anyaran ditinggal. Awan-awan lunga blonjo ing pasar paing. Prawan rondo kanggoku tak pati penting. Yang Semarang Mas, tuku gelang apa anting-anting aja sumarang. Ya ben rada dijamin kempling lah Mas. Nggih. Matur nuwun. Matur. Nggih, tur nuwun Pak. Nyuwun pareng. Sami-sami Pak Kirana. Nggih, tur nuwun. Mangga lenggah ingkang prayogi. Nggih, nggih. Mangga. Pak Kirnata lu kurang selektif.
Piye to? Rada budrek kok randane budhek kok digandrungi. Kok iso gede? Lah niku apalane sing mau. Niku randane budhek, Pak. Oh, nggih to. Awan-awan ngoblonco piye mau? Yang pasar pae. Tobel wong legan golek momongan. Iki blonco apa Mbak Yu badhe pindah? Jawabanmu. Lah kok jawabane ampun gelo ampun kuciwa kula rondo sing takon rondo kowe iki sapa? Mas Gareng. Nun. Aja protes sing tembang, protes sing gawe tembang kuwi. Oh saire pancen ngoten to, Pak? Nggih saire ngoten Oh, niku. kula mboten tau nyetel kok. Inggih, sembah nuwun. Sing baku Pak Kirnata sampun nganune atur pambagio. Inggih, berpartisipasi menika wau nggih. Ya ini pun Pak Mas Gareng. Nun. Nadyan Pak kenal sampun nembang namung menawi Pak Wito dari nyekar kula dari lagu manah kula Pak Mas Gareng. Nggih, mumpung piyai. Bapak Haji Suwito menika nggih Ketua Pepadi Pusat Monggo Bapak. Petara Manca Mapak Bapak Haji Suwito, monggo. Timun sikarane Lujeng dalu Pak Haji Suwito. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Waalaikumsalam Cange. warahmatullahi wabarakatuh. Lucek dalu Rama kangen aku. Nggih, Mas Gareng. Saploke kalah ra tau kepethuk. Nggih. Gareng iki senengane buka wirang lho. Sampai kalah ora tau petuk. Lho, sing kalah nih kalau nak wong tim sukses ya enggak sukses. Nggih. Kangen kula Bapak Wito. Nggih. Nggih sing kalah ya kudu legawa. Legowo, Mas. Nggih. Kalah mimpang tasih warga Sragen. Leres Nggih. nggih. Pun syukuri kemawon. Nggih. Gareng iki jan buka wirang. Aku lho nggih korban kok, Pak. Napa, Dik? Niki Bapak kangge tamba kangen kanca-kanca khususipun abdi dangu mboten midhanget swanten Bapak Nggih, Wito nyuwun kalian pangapunten. masyarakat Jakarta mriki. Nggih. Namung badhe ngaturaken salut kepada Bapak Rektor Unindra Bab menapa, Pak? yang masih setia tuhu nguri-uri basa Jawi, Mas. Tepuk tangan kagem Nggih. Nindra PGRI. Pramila menawi pun parengaken badhe ngaturaken bahwa setia tuhu kemawon. Oh nggih. Nggih. Menika Kali pas bareng, sanget nggih. Kali baris. Sudah asih ta menika? Nggih, Mas. Monggo. Nggih, Mbak Teh. Inggris napa Jawi, Pak? Jepang, Mas. Syukur kowe. Jepang. Nano semanten. Nggih. Menawi pun palaraken saged Mas nggih. Saged, Oh, Pak. saged. Nggih. Soalnya nak salah ben ra ketok. Oh, kok melek Rek, kaya ngono iki. anu, iki palaran kaya sing tak latih wingi. Waduh. Kayak kapan? Monggo. Tung tung tung. Lah. Angin mitet wanci tengah ratri ingsun seraya ake tulungono
kandhase sun arsa asung warta dahat setya Nimas kapan nggonmu prapta marang sumpah prasetyamu duh wong manis mara enggal matur nuwun menika sampun bawani langgam sta tuhu ngrasakaken sampun sinten Pak Wito Mbak Ros kemawon Oh, Mbak Ros. duet nggih Pak monggo duet lan Mas Wito monggo Aku kang setya satu andika pangayomanku lahir batin kuwus nyata mung sajake semune kurang rena Mugyantuk berkaing widi andika mung tansah tepuk tangan Bapak Iku Pak Wito Gusti pun marem manah kula Pak Wito sampun paring nyekar
Sampun dangu Mas, mboten Lah, nderekaken Mbak Cange. Nyuwun pangapunten nembe lirik-lirik. Oh, ngaten. Nggih, Katanayan. nggih sampun monggo Inggih. sugeng wungon kagem ingkang wungon dalu menika mugi Inggih. karahayon kasarira panjenengan sadaya. Amin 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 ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Gareng. Nun, Pak. Sakderengipun nglajengaken maos nawala pamundhut lagon Nggih. menika wonten wara-wara Mas Gareng. Nggih, wonten dawuh. Wara-wara dalam rangka Festival Wayang Nasional, saksikan pagelaran wayang kulit besok pada hari Jumat malam Sabtu 15 Juli 2011 di halaman Fatahillah Jakarta Kota. Dalangki Muhammad Bayu Haji, lakon Dasa Mukalena. Selamat menyaksikan. Dalange sinten, Pak? Bayu, Jenengan kalih kula derek mboten niki. aku gabrak apa kok melu. Nggih mengke gentosan Bayu jejer jenengan sabet gedi ngoten lho, Pak. Ngenyek iki. Wah, mboten ngene kula nggih derek melu hitungan niki, Pak. Penggenan niki. Aja kuwatir, mereka Mas Eko rawuh. Nggih, nggih Rama nggih. Matur Mas Eko mawon. Pripun kula nderek mboten Mas Eko ngono. Saru Pak, mbok panjenengan tembungaken. Surat aturan. Katur bocangik dipentas. Insya Allah bulan depan bis Haryanto bisa nanggap Mas Bayu Haji di garasi Kudus. Nanggap karepmu orang karepmu. Biyo malah kenduk. Aku jangkep kecilik kok nduk. Agar sing payu anake kok anyel. Orang ngono aku ki tenang kok. Napa, Pak? Iki eneng critane tenan iki. Pripun, Pak? Aku nang omah lagi turu to. Nggih, Kadir gugah aku. asisten panjenengan. Nggih, Pak wonten tamu. Alhamdulillah. Nah saking Palembang. Wah, aku wis ya. Anu tanggalane gawane tanggalane. Oh nggih. Panjenengan Monggo Pak lenggah monggo. Tak sungguhe dengan ndopo gedhe kae. Monggo lenggah. Sing pundi? Saking Palembang, Pak. Sowan kula mriki badhe ngaturi Mas Bayu. Oh, nek ngaturi Mas Bayu sanes ngriki nggene. Nika kilen kolam nika. Kilen kolam siklon nika anu tinggi nampi dayae Bayu ngrika sanes ngriki. Lek jawab Aku turu enak-enak kok digugah mung perkara arep goleki Bayu. jenengan jawab kok kali keloro-loro nggih Pak nggih. Nggih. Padahal arep nemoni tamu ki direwangi siram keramas. tenang lho. Keramas barang nggih Pak nggih. Ya ora nek kramas ya ora ya. Arep Ya nomor aku ngomongane sarungan terus katok dawa nganggo hem ya ben temoto apik terus nganggo lenga wangi ngono ngampene tamu arep maringi DP kok sajak iki ngene. Lah kok goleki Bayu. Anu sanes ngriki nggene, ngrika sih kilen nika lho nika kilen kolam nika nggene si Bayu nika sanes iki. Mulane kok Mas Gareng, tenan kok sing bener tak kei pager kok sing ngidul kae tak kei pager. ngeten Pak niku pancen repote. Tak kei penunjuk jalan. Nah, Dadi sing nek ngidul iki nyang nggon aku, nek mengulon iki nyang ngene Bayu dadi ben ora kleru. mboten langkung cetha melih menawi Pak Anom kontrak wonten Jawi kemawon. Dados Oh, dadi aku mbok malah minggat sisan aku malah di. Ya aku ya sembah nuwun ya karo Gusti Allah ya Mas Gareng. Nggih. Dene anakku dadi dalang ya ora bubruk, ana sing kepareng nimbali. ngersakaken nggih. Heeh, ya mung turu lek ku turu digugah malon. No. Iki nek ora ana solusine mbuh iki Nah, Pak. ngerti ra ngene iki komisi. Direwangi melek gasi komisi. Reng, Nun Pak. atiku ora bicara atiku. Oh ngaten nggih Pak. Heeh. Ning paling mboten panjenengan lak bersyukur ada yang meneruskan regenerasi berkesinambungan tidak punah di jalan. Amin nggih. Oh niki yen contone nggih kaya bapak kula niku teng mrikone niku nggih mesem guyu mergo nyawang kula gareng nggih Pak. Ten swarga mriko nggih. Nggih duka nggone teng pundi mboten ngerti kula. Jare Kang Rama ning swarga gang loro. Kula susul pun pindah Pak.
Ya wong swarga nganggo gang ora garing reneng. Inggih menika saking bis Haryanto Nggih. ngersakaken Kutut Manggung kalih Prau Layar. Akeh men iki. Ora apa-apa ya dituruti. Kutut Manggung mangke ngen gara-gara sakmene Prau Layar miyin. Nggih. Semoga Mas Bayu tambah laris dan bis Haryanto jadi langganan orang Jakarta ke Kudus PP insyaallah. Nggih, amin amin amin. Nggih, kula dongake mugi-mugi akeh sing do numpak bis. Sembah nuwun anakipun dongakaken ben laris. Lah sane ora didongake. Aku cangkik tuwek nggo apa ya. Wis mambu lemah mengkari. Nek Bayu Maya anu arep melu kok aku Mas Gareng. Nggih, Pak, betah-betake tas mboten masalah to. Ya aku panjen karo sia-sia rek karo aku. Wis sak oleh dijak Bayu terus karo aku kok sajae wis mung memandang sebelah mata yang kowe. Ben. Ya. Ben aku seri Purwodadi dibatalke ora dibelani ya kok. Salah kowe turu diimpun ora mudeng. Inggih, hormat kami Pak Haji Haryanto Tangerang. Inggih, matur sembah nuwun Pak Haji. Inggih. Mugi-mugi Mas Bayu sakit berkaya banyak ibadahnya. Amin. Terus, Amin nggih. amin. Nggih, kajeng kelompok-kelompok sing Mbah Haji Bayu niki Mas Gareng. Insyaallah nggih, Pak. Gareng ya melu. Nggih, nunut. Melu nang ponokawane Bayu Lah, mesti diunggah. lah nggih mengke sing nuduh-nuduhke niku sinten yen kula mboten nderekke haji. Alah. Monggo para kadang pun aturaken numpak perahu layar para kadang. Pur. Monggo. Perahu layar Yayasan Swargi Ki Narto Sabdo nggih Mas Gareng. Inggih, tasih Hebat kabeh. tasih relevan tasih sekeco dipun. Wah saestu. Pun.
jan Durungane ngijole sak yahene, sak surute Pak Narto nggih. Injih nika lak nglambangaken lulusan dari Unindra semoga nanti dalam mengarungi kehidupan ke depan lancar kaya wong numpak perahu layar. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih donga kok Pak Nos sedaya tuh ning kurang jangkep ket wau sing nyumbang kok mboten enten sing saking pihak Unindra nggih Pak. Oh ngaten. Biasane blidir lho. Inggih. Niki wau sing nyumbang pun loro. Wah! Mirsani meneh ngagem keris. Sapa? Pira swara? Mboten nangkira bagianipun. Ko keri ya surak-surak karo unang-unang komplit. Nduk, ana apa, Mak? Kaya padatan iki anakmu Bayu dening Bapak Rektor Kudidawi nderek sowan mrene. Iya. Ayo mungkasi awake dhewe nggir, diwalik pelok, Nduk. Sinom nyamat nggir. Ngersake swatane sapa, Mak? Nuwun sewu ngagem kaca tinggal mrika. Monggo, Bu. Ibu Tantra, monggo Bu, monggo.
langkung haji sing putri saged ngaji pancen ya ngono samara pamoring suksma
bala tumingal sampo samya medali ler katet wileting kanta kanyangkong manguncang niti benjang sangaji micel ati nyong taliwus kutha Surawilaga kaya buta singa wragil pasti jonggo dendanya mengambek boyo walah dalah wonten dawuh paman nimbali kula pun Dursasana wah lagi seneng-seneng balapan melayu terus ditimbali ngriki enten apa Pan? Inggih paman kula keng putra Kartomarma wonten menapa dene jengandika ngendhek anggen kula nembe jelungan dapat to memanggil saya yang main gubak sodor sama adik-adik saya wonten menapa keng putra pun wiwing sakti cumadung dawuh paman ngendhek anggen kula ngulukaken layangan kuku kula pun citreksi man sedaya dipun klempaken iki enten napa menapa badhe dipun kanthi piknik man wah kleresan sampun nggodang kula mangko dhisik ngger anak-anakku Kurawa lah iki ora wancine pre sekolah to kena ngapa kok ora padha mlebu sekolah wah nggih man mila mboten mlebet sekolah amargi padaran kula sakit ora mlebu sekolah merga wetengmu lara nggih lah yen pancen wetengmu lara kena ngapa kok malah adu balapan melayu ha olahraga kok Pak olahraga kajeng indang waras nek mpun waras mlebet sekolah Pan Kartomarma wonten dawuh kowe ora mlebu sekolah dinten menika wulanganipun kula mboten remen bangsa budi pekerti niku kula mboten remen wulangan sing ora tok senengi apa wae inggih bangsanipun budi pekerti lajeng ngitung-ngitung aljabar mencongak sejarah wah menika kula mboten remen lah sing tok senengi Dharma Wisata man wah cocok niku Mas cocok Durmagati pripun kowe kok melu-melu ora mlebu sekolah lah wis nganggo seragam sekolah kok ora mlebu iki piye oh alah sekolah itu untuk apa yang penting waktu ujian lulus nah niku pun hebat kok ngono ngelingono kapinteran mono kanggo saeng uripmu besok karben kepenak oh alah gene paman tuh menggung bilawa nika sekolahe ora pati dhuwur ning nyatane ya dipilih dadi adipati enten Ngastina yen tuh menggung bilawa kae merga kebejan lah kene kula nggih ngenteni bejo niku ya bejo kok tunggu ki nggo apa lah pun semayan kalih kula Dik bejo pun sanjang kalih kula malah bejo meling kula Mas Gati njing-njing sonten ampun kesupen jenengan dapuk dadi among tamu ngoten niku seragame kejawen jangkep oh lah keparat ngencani dhewe malah ra teko sapa bejo niku wae lho kowe dudu bejo nasib ning bejo jenenge menungso cah pekok oh nggih Ding yen pancen kowe tak dawuhi padha sinau wangune angel nang yen anak-anakku Kurawa gelem budidaya tak kira kowe kabeh bakal dadi wong mulya selawas murid carane pripun sumurupa nggih wektu iki keng paman sinuwun Pandhu nganakake sayembara sayembara apa itu
isine sayembara sapa kang bisa mecah bungkus ing kono bakal entuk ganjaran duit kang ora sithik. Adik kula bungkus sing enten ngalas nika kepara nyata. Nggih, kula sagah. Kula inggih badhe nglebeti sayembara man. Kula nggih nglebeti man. Muga-muga aku iso mecah dik bungkus. Aku nek wis entuk duit, tak tukoke minuman keras. Tak ngombe sak kanca-kancaku. Ora kena. Ora pareng ya, Nggir. Minuman keras kuwi bebayani tumrap kesarasanmu. Lah wingi kula semerep sampeyan kok ya ngunjuk. Aku tiru kono kae mung tak nggo tamba, ngerti? Oh, nggih tamba to. Wis aja kokean kang dikandhakake yen wis padha manunggal karepmu bakal mupu sayembara. Ayo padha nggawa gegaman landhep. Mengko yen wis teko ngalas bungkus terus dikrocok gaman karep ninggal pecah. Lah mengke nek dibungkus ngantos kenging gamanipun terus mati pripun, Man? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Upama adimu bungkus nganti mati, kuwi dudu salahmu. Wong niatmu ki ora mateni ning mau ngarep mecah si bungkus. Oh nggih, sendika ngestake dawuh. Mara gage Kartomarma sira metu njaba. Perintah marang para kura liyane. Nono ngestake dawuh Paman. Kumerkang bala lumaris budhaling kang para wadya dina nasri kegamane saking kang bala kuswa Prabu sananira pranyata wasriti nulu pindha panjrahing puspita kapyarsa swaranipun rombake samudraka
Kelar bantamun cara tinan kekonang lang-langing driya mangu-mangu mangun kong kanduhan rimang lir-leno tanpa kanen kaleme mawa limut
kalamatan jroning halam kanyut saknyatane iku kanyatan kaki tine yen tan hemo sayektine tan bisa momor mengkoto Yayi Dewi Drata nuwun wonten pangandika ngedhawuh sinuwun animbali keng garwa kula pun Drata ingsun pirsani jroning 3 dina iki kok kahananmu beneh karo padatan ketitik yen Wancirina kok katon olehmu angel dahar mongko kaya ngapa para abdi dalem juru ngolah buga oleh padha nuju prana marang apa ingkang dadi pekarmane Yayi Ratu ewadine aja to sing to nganti didahar dipirsani wae kok ora nganti para abdi mau padha wedi banjur padha umpetan marang patunggone dhewe-dhewe malah kepara ana kang nyuwun pamit mulih marang asale sebab rumangsa yen wis ora kagem oleh-olah. Apa meneh yen Wanciratri tak pirsani kok kaya wong angel nindra. Yen pun Kakang sumusul nggonmu sarian kepara Yayi Ratu malah ngelikke pun Kakang supaya pun Kakang sare dhewe dhisik ana kanthil gading. Yen pun Kakang ora gelem kepeksa olehmu sare ngungkurke pun Kakang. Jan iki perkarane apa to? Mara gage aja tidha-tidha tumuli matur marang pun Kakang. Apa lupute pun Kakang marang sira? Menawa ana tumindakku kang tok anggep luput kejaba pun Kakang mundhut pangapura, ingsun janji ora bakal ngambali maneh tumindakku kang keliru mau Yayi. Mara gage matur Yayi, ana apa? Yen Yayi Ratu kersa matur pun Kakang mbok menawa pun Kakang bisa paring kali damar kang hanjok marang pepadanging penggalihmu Yayi. Surem-surem dewangkara kingken ler manguswa kang layon denya ilang memanise wadananira landhu kumal kucem rah nyemaratani Yayi sira Sundang ora matur kanthi terwaca kepara malah tawang-tawang tangis kuwi kepriye to Yayi Ratu? Wah,
Malah saya ribet penggalihku Yayi. Sinuwun. Apa? Apa? Menapa paduka tasih kagungan raos tresna kaliyan kula? Lho. Kadek ngane-ane pitakonmu kuwi ya. Oleh bebrayan awake dhewe iki wis puluhan taun to. Apa kira-kira ana selagaku kang tok anggo titikan yen wis luntur katresnanku marang sira? Duh sinuwun. Kados mboten wonten ingkang kirang anggen paduka ngayomi dhateng gesang kula. Gene kok kowe isih takon tresna apa ora? Sinuwun. Persajan kemawon ngantos dumugining pejah kula. Kula mboten purun kecalan paduka ingkang sinuwun. Lho, lah sing arep ninggal kowe iki sapa? Yayi. Ingsun pundhut aja ana rasa kuwatir jroning atimu. Bantala tangkep akasa ora ana wanita kang bisa ngladenipun Kakang ing sakabehe ya mung jeneng para yayi Drata Dewi. Duh sinuwun. Trenyuh raos ing manah kula dupi kula mireng dawuh paduka ingkang mekaten. Namung piye? Namung piye? Kula satunggaling wanita ingkang tetela damel kuciwane kakung. Kula wanudya ingkang boten saged damel pemareming kakung. Kuwi wong lanang endi sing kandha? Wong lanang endi? Yen pun Kakang rasaku wis tok maremke. Pun Kakang ora rumangsa tok kuciwake Yayi Ratu. Tandha buktine apa? Sira matur yen ora bisa maremake rasane kakung. Buktine apa? Kok kowe matur mengkono? Tandha yektosipun sinuwun. Sedasa warsa anggen kula ngladosi paduka. Namung kasunyatanipun saengga sepriki kula dereng saged ngaturaken atmaja ingkang minangka nyambet sejarah paduka tuwin kula sinuwun. Punapa ta mirah ingsun prihatin waspagong mijil tudah tanpa karya sangkan rin mekan Gusti gelung rinusak sekarnya semawur gambir melati wis Yayi Ratu aja mok terus ke aturmu kuwi ya. Mongko mundak malah keronto-ronto atiku. Bareng kowe nyebut bab anak sing luput dudu sliramu Yayi, ning sing luput pun Kakang, aku sing luput. Sabab aku wong lanang sing ora pinter. Sira iku wanita mung mujudake wadah dene isi utawa wijine kuwi mapan ana pun Kakang. Apa iki pancen pidana saka Gusti marang pun Kakang apa kepiye? Sabab aku ngrumangsani jaman pun Kakang isih enom biyen ki rada keladuk ndugalku. Paribasan wanita sapa wis sing ora tak gandeng. Aku bisa mari kuwi rak saploke karo kowe kuwi. Bareng pun Kakang wis kagungan garwa resmi malah bahan kuntek. Ora manapa-apa. Dasare ya swamu karo pun Kakang kuwi kaceke adoh. Nalika jaman sira ingsun pundhut garwa mbiyen kae gajeke rak yuswa 17 taun to. Mongko aku mbiyen wis 22. Kaya ngepek putuku.
Mula Yai, saiki kepiye kang dadi kersamu? Pun Kakang mung bakal nuruti. Awit aku ngrumangsani wong wis ora bisa mijekke. Menapa mboten langkung prayogi menawi sinuwun ngupadi wadah sanes ingkang tasih seger supados saged nyimpen wiji paduka. Yayi, aku aja tok sengkake uripku ya. Lah wong ambekan kowe wis ngaron napung kok diaturi methik pupus ijo meneh ki apa arep njaluk bablas nyawaku apa piye? Wis ora ana gegambaran pun Kakang bakal palakrama maneh kok Yayi. Alu wong Yayi Ratu wae kono kowe golek pacul sing luwih landhep. Sekono. Ngurmangsane aku wis guwang. Kono kowe golek pacul sing luwih hebat. Wijine bisa tumanem meneng lemah kang pancen subur mau Yayi. Kapecah ana kemawon kula nderek tinimbang kadawan pisah kalian paduka sinuwun. Patih Resapraja wonten dawuh. Aja mung meneng wae. Matura teh, mbok menawa sira darbe rigen nganggo srana apa bisane jeneng ingsun lan Gustimu Putri bisa darbe momongan. Kowe duwe resep apa? Duh sinuwun. Lugunipun piwucal luhur sampun dawuhaken bilih ingkang kagungan putra menika dipun pitados kalian pangeran. Wondene ingkang boten kagungan yoga menika pranyata kinasih kalian Gusti sinuwun. Iya kepara nyata. Ning ingsun kepengin dipercaya tinimbang mung dikasihi. Sinuwun piye? Kang abdi kemutan lelampanipun Narendra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata. Lelakon Prabu Pandhu Dewanata. Lho nggih, piye lelakone? Nalika Prabu Pandhu dipun sumpahi dening Resi Kimindama, labet piyambakipun nembe saresmi kaliyan garwanipun kanthi memba kidang, namung dipun panah dening Prabu Pandhu ngantos dumugi seda. Dene sumpahipun mekaten. Sewanci-wanci Prabu Pandhu kempal kalian garwa ing riku dumugi titi wanci sedanipun Prabu Pandhu. Monggo rikala semanten Prabu Pandhu dereng kagungan putra. Terus salajengipun Prabu Pandhu tuwin garwanipun kekalih sami nindakaken matirta dhateng Lepen Jamuna. Nyuwun dhateng pangeran mugi dipun paringana momongan. Menika menapa saking dayanipun anggenipun Prabu Pandhu matirta, menapa saking margi sanes kula inggih mboten mangertos. Namung ingkang kula mangertosi sak sampunipun matirta kok lajeng Gusti ngudaneni satemah Prabu Pandhu kagungan putra sinuwun. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kung kanduhan rimang lerlena tanpa kanin yen tan tulusa mengku sang Dyah Utama mangkono sang nata mudha wis nyolon ngrerepa Patih Resapraja kula wonten dawuh atur pepatut kanggo lelimbangan teh. Lho nggih, matur nuwun sinuwun. Yayi Ratu, wonten dawuh sinuwun. Mbok ayo. Ingsun kanthi nulat lekase Narendra Ngastina Sang Prabu Pandhu kaya kang wis diaturke dening Patih Resapraja kuwi mau Yayi. Ya kabeh mau tembunge dapur budidaya kok Yayi. Kula namung nderek kepareng paduka Kanjeng sinuwun. Pun Kakang lan Yayi Ratu ngagem busana satatane wong papariman. Pamri aja nganti ngawistarani karben merdika oleh bakal matirta. Swami kula dherekaken sinuwun. Wondene kowe Patih Resapraja tumuli dawuhna marang para prajurit kinen padha ngawat-awati tindakku Kakang Patih.